ชุดเรียกสบัดก่อนอบอบานเชนโนเวสอมดีลอสันดีสลีรามูsaya nak pawon. Ayo. Terus budal jam piro? Ayo dilarani aku. Rin. Mau wis dijebake 100.000 50 mau wis di DP. Garik kurang 50 tan parani. Oh iya. Nek ora ya sing iki men urunan ta papat iki men urunan urunan to. Som som som. Ayo bos som. Ayo bos som som iki. Yo. Tarik ya Mang. Pungkasan. Yo. Kare jomblo. Yang penting kan rasanya. Lah ning ya ora apa-apa paling 2 taun tok modar. Sik iki karo piye? Aduh dok. Oh iki duduk aman kok, Dik. Aman aman. Iki pancen cocoke ya karo aman wis. Iya, heeh. Wis pancen kuwi cocoke sing ngene-ngenean iki. Iki diwarani joget jam sing. Tarik, tarik, tarik Dik, wis jam 11. Sing penting rak ya ijine to, Bos. Yo. Pungkasan iki. Yo, mari joget. Terima kasih. Oh,